Kembali lagi dengan Lumintu Channel. Yo what's up bro. Jangan lupa like and subscribe channel ini. Episode 2. Goro-goro buju diobok. Buju PKW rumah saku golek duit sing apik nyatane aku selanang hari wong lanang penanggung jawab nyatane piye jeneng SD ora tutuk ndandane mune kerja menan karo majikan. Menan atur mau pacaran ora apa-apa kae dianggu ngono. Coba apa betina dadi apa barang bojoku. Lir ilir angine yo sumilir tak ijo royo tak senggo kemanten anyar. Ancen enake dadi wong tani ki yo wayah ngene iki. Ngerti tanduran ijo-ijo wis sampe gede wis sampe diunduh ngene iki anjen. Ancen urip ya kadang enak kadang ra enak. Tapi nek uripku ya akeh enake. Anjir. Tapi nek ngerti uripe boloku Pak Bujel ki ya masake piye ngono. Wingi digawe penak, bojone kirim-kirim, nyanyi. Saiki entuk kabar Allah. Bojone dicoblok-oblok majikane jare ya astagfirullah. Jane yo mesake. Tapi yo ngono kuwi. Karena hujan masih air. Jarine temanku hujan masih air dan dia masih milik orang lain. Aku tak coba metuki wonge, ape tak hibur. Koyone wonge mau aku lewat nek sawah iki kepethuk wonge. Roda memang terus berputar. Dan kehidupan akan selalu mengalami perubahan. Loh, iki sing tak goleki. Tak arep-arep mau malah nek kene wujude. Piye iki aku mudune? Sik. Halo Pak Bujel. Woi. Sik, aku tak nusul rono. Aku pengen curhat. Sik. Aduh. Ati ra kebakul kontole kan. Aduh. Sik taraf sik. Barang. Piye Pak? Sik, arite tak amanke sik nggih. Tandurane piye tandurane? Tandurane alhamdulillah ijo ruyu-ruyu. Koyok kemanten anyar. Semono kemanten aku Ngeten mawon sedih yo kok. Nggih, kula yo sanjange ajeng ngibur jenengan. Aku ndungu-ndungu kok jarine bojone jenengan kok yo dioblok-oblok majikane to Kang. Kang iki pripun critane iki? Aku mbak critakno aku mbak video kan. Nggih. Aku khawatir nek jenengan mencolot kok kretek. Ya yo aku depresi lah iki. Ngene kan aku pencerita mbek kowe ra. Nggih. Nek iso bojomu ya cekone PKW. Nggih, kula dereng gede bojo, Kang. Duh, Tesih turun kan duduk. ya? Waduh. Iki aku acarane apa rabi meneh. Tapi ana sing ora setuju lho. Yo ngeten sing jenenge urip.
sing jenengane omah-omah. Iki kadang yo ning dhuwur, yo kadang ning isor. Ngono kuwi lho. Jenengane duit, kadang duwe, kadang ra duwe. Jenenge bojo, kadang duwe, kadang ra duwe. Kaya aku wingi di bojo saiki ra duwe. Yo kadang wis Wis sayang tenan yo Kang Manos sing ra oleh. nggih, mane. Ndek biyen kae wis tak wis wingi kan ngene. Saiki nek ora oleh wong ini. Penting oleh donyane ora dikirim-kirimi. Yo iso oleh. Ya, saiki ngene wae. Bojomu nduk SMS. Nah, Dik, pegat yuk. Ngono. wis ki Kang. Tulisane piye? Oke Mas, siap. Nggih, nak ngoten berarti SMS malah wong lanjut WA Mas singal busuk. Waduh. ngeten. Kula sebagai wong tuwa. Kula ngandhen-ngandheni jenengan. Pak, Kowe nyuruh dibujuk tua aku Kang lho. Aduh, membalikan fakta. ngeten. Nak jenenge ngoten. Wong lanang wis ngomong ngono. Berarti iki wis melune wis kalah. Wis ora entuk kumpul meneh. Sampan nyeplek bubune bojomu to. Nyeplek bojone bukumu itu wis dosa, nek wis ana kalah. Kudu dibaleni meneh, nek pengen nawar meneh. Wah, iya Kang. Eno. Apa kok gitar Spanyol? Lu saiki ngene wae. Penting aja nyanyi kuwi. Nyanyi apa? Rasa sesal di dasar hati, diam tak mau pergi. Ayo Kang, bali sih we. Lagi mau munggamu piye? Munggamu piye? Ayo tak angkat ae. Tulung-tulungan terus. Boy. Tenanan. Ayo. Jangan menyerah, Kang.